ngomong kabeh ku Allah kan kadang ana sing berucap kabeh ku Allah ngene. Tapi ndak iso jelasno. Ndak iso jelasno. Kabeh ku iso ngomong, kabeh ku lakune Allah ya sampe ketelarak-ketelarak. Ya kaya aku dhewe. Adu petik jarene Allah sing ngongkon. Tuku nomor alasane melu warisan. Ya ngono lho. Apa Allah sing ngongkon adu petik? Apa Allah sing ngomong tuku nomor? Ya duduk ta. Nek omonge tok, akhire ya salah jalur gak karu-karuan. Akhire iku mang ya digelok kene iki diparingi akal keimanan kan ngono. Akal keimanan kene gak ngerti serana ning Allah. Akal sing nyoto kene iki wis ana ayate lek adu petik ku dilarang nang Allah. Kok iso aku adu petik dikongkon Allah. Allah sing ngendi? Ya iki. Lek mempertuhankan diri ya gak apa-apa dadi ya Tuhan dhewe bisa tanggung jawab dhewe dikono. Ngoten Mas. Dadi gak gampang-gampang ngomong kabeh ku Allah ya aja engko nang komplek tuku di komplek jarine kongkon Allah ngono. Wis opo sing ngongkon gak nafsune. Gak kaya ngono Mas Ae dadine nggih kudu iso nerangno. Lek jarine Allah sekabehane iku mang lek sing ngomong rada mlebu ya Mas ya. Mlebu duwe istiqomah sing disebut kelakuan. Elek apik iku kendake Allah bener. Bener Mas Wahid, lek elek apik kendake Allah saat kene iki kelakuan basane. Basane adu PT iya dikongkon pangeran. Tapi ngerti carane engko adu petik rono. Kene dikai ilmu nang Allah. Iku Allah sing ngongkon. Itu ceprat-ceprat ngono ae. Kene krungu adan, krungu kene awak kelakuan kan ya. Kelakuan, krungu adan mulai sembahyang. Berarti sembahyang ana perwujudane petik ning ngarep kene iki mah. Padahal petik sing kasar mang sik ana omahe kanca kene krungu adan mulai sembahyang. Didang nang petik iki mah. Nah iku sembahyang dijarno nang pitike. Akhire awake perwujudane dadi cilik sing ngarepe pitik iki tewandangi nang pitik cethuat. Lah iki kan wis oleh ilmu. Oleh ilmune apa? Kon masih gorong mati. Wis tak lebokno neraka. Ditandangi pitik iki Mas. Dalam keadaan sadar total. Lah iki kan wonge kan apa kelakuan. Lah lek gak kelakuan gak sembayang gak kelakuan gak opo ngekol PT adu PT ya nafsune aku Mas nafsuku dhewe. Lho anu iki Mas, apa? Kon sing nglakuan ya. Heeh. Adu PT kan ngono. Lah iku kan kehendake Allah kan ngene. Lho iki rasane kate adu PT iki ya apa maksudnya kaya ngututno nafsune apa pancen di luar akal anu nih Mas? Lek sing kaya ngono iku mang arek kelakuan, apapun dia enggak suka sebenarnya. Enggak seneng ngadu PT enggak seneng asline. Tapi nang apa dicemplung ngomerono. Cek nglakoni adu PT, cek weruh. PT iki mang mbok du ya lara. Lho awakmu lek digamplengi PT lara apa enggak? Ngono iku. Ilmune ning kene Mas Wahid. Lah iku duduk nafsune. Terkadang saat itu wong sing kelakuan ki mang disenengo pitik, ya berapa bulan, berapa tahun ngono. Melu ngedu pitik rono iku gak seneng asline. Turu malahan. Ya pitik ya seneng digendong, tapi nek wong dikek seneng, saat didu ditinggal turu. Morong lewes teko kanca-kancane, morong losot di pinggire ngono. Iku sing jenenge ancene dicemplungno nang dosa. Sing kaya adu petik iku mang Majahid. Iku nang Allah ya ngono. Jadi intine ndak menikmati. Enggak. Lah lek menikmati kan gorowan. Diburi nafsune lah. Nafsune ancene senengane adu petik saking berdalile umum iku ngawuh ngongkon aku adu petik apa. Gak kelakuan ngono lho. Lek kelakuan ancene dicemplungno nang pangeran merono. Dadi cero bahwa pitik kon duwe iki ya lara kan ngono. Akeh ilmune di kene. Krana sing biasae
arek sing kelakoan nang Allah dikei dicemplungno nang barang-barang sing dilarang nang Allah iku biasa ya. Arek rada arogan. Rada arogan. Basa umume rada mreman ngono ae. Iya. Biasanya diuji di kono nang Allah. Beda lek anake kiai, anake wali. Beda. Dadi cemplungno nang kono-kono ujiane dhewe. Ujiane lek anake para wali-wali Allah. Lek kaya awak-awakan ngene iki gak ono turunane ulama seneng kelakuan. Digelok senengane biyen. Iku moko kelakuan tobat dilebokno. Nang kono adu PT ngombe. Ngono. Engko lek sing ngombe masih pira-pira ya gak mabuk. Gak mabuk. Balik. Balik ya kos-kosane. Hati-hati Kang bengi Kang. Yo. Hati. Akeh deglokan di dalan. Endi? Oh ngidul kan. Iya kowe lek liwat kene blok tok dalane peteng. Hati-hati lek ancene kene iki mang delok wong sing dadi panutan iku Mas. Lek sing nyelene ngono, ancen lek darahe wali kang nek dilokno. Dandaken nek ditiru-tiru. Iya, wong ngono gak kaya ditiru. Karena nang awak dhewe ancen digarakno ro. Dicamplungno nang got ya nyemplung nang got. Tapi ning jero hati ini protes aja nih. Ya protes menungso tetep gawan. Tetep nang Allah iki ancene di kongkon protes ngono lho. Yo. Apa aku kudu kono kene kok ngene apa jare aku ngkon sing gawe aku. Ngono moko lahirlah ilmu wayang. Lahir ilmu wayang ku ilmune para wali. Wayang iku apa jare darange, mati tak cepno gajabok, mati tak lebokno nang ngene kotak. Wong aku dalang yo jare aku lha iki ilmune. Ilmu wayang, ilmune para wali diciplak ambek sing liyan-liyane. Ya wawala termasuk tabuhane. Sing opo? Gaman. Apa? Duduk apa jenenge? Ninggung. Ning nang ninggung iku. Gamelan. Iku yo ngono. Ning nang gung iku. Ning iku hening. Gung iku ngegungno. Iya. Terus apa maneh lho aku gak paham. Wong iki lu gathukan asline. Dadi hening apa iku digathukno. Ilmu gathukan. Nek sing ilmu asline ya iku mah suara kesunyian di dalam diri. Kaya apa sih suara sunyikan ke dalam diri? Golek nang ndine gak nemu. Gletek kaya abane lho. Suara jangkrik kan terus sampean. Ini. Iya. Lek sampean lebih jelas sih suara keheningan yang di dalam diri sampai di gunung di ngene. Wis daerah pedesaan iku sing garing muni iku. Ya sing ngono iku, Mas. Senggeret itu. Lek seru sampean kok melalui sholawat didodono sampean. Jadi di dalam diri ini juga ada suara keheningan, suara alam iki. Mongkone alam kabeh iki ana jerone awak. Dadi ya no, suara hening tetep ora suarane, tapi apa kok di ilmune dinyatakan hening. Ya jadi kan kaya hening iki suara. Tapi ana suarane, suarane gareng, suarane apa lek ketik gunungan iku aku gen kaget, Mas. Lho aku iki kok di kene kok muni ngene. Tak podok-podokno, ya, tak pasrah karo ilmu pertama, tak podok-podokno karena kena, Mas. Ternyata enggak sadar awake meneng-meneng selawatan iku dituduhno aku. Di jerone awak ambek alam sing nyata sing tertangkap oleh akal iku. Dadi padha swara iki nyambung. Oh iki ngene. Dadi ya paham wis awak wis ora oleh ilmune ya digawe ilmu iki ya kudu disampaikno ya. Dadi gak perlu golek suara keheningan ae ndak ono iki. Engko teko dhewe. Ono dhewe lek wis wayahe tutuk. Ono dadi anjene ujian-ujian teko Allah iku Mas, tergantung wonge. Saat belum kelakuan, belum kelakuan. Nakale wonge mang di endi? Engko lek wis tobat, duwe istiqomah, ya dilebokno maneh nare. Terlena maneh apa iso lah iku. Termasuk ngombe. Termasuk nggih satu PT, termasuk apa? Tuku nomor. Lho Mas aku tuku nomor, Mas.
Lho terang-terangan. Tahu aku, wis tuwa akeh ya arek-arek tamu ya wis njaluk-njaluk ngono. Kudu dilewati. Garung ro ilmune seneng ae sapa sih gak kepin dalem aku ya menungso. Monggo iki ya diprotes nang pangeran. Sik seneng tuku rek 3 angka iki ngono tepak. Lho bangga Mas. Tambah rame ya, tambah dadi wis aku. Tangan karek kebak ngono. Metu kabeh tapi kualik Mas Iru. Dekeke ngono. Kualik ngono ya. Mane petang angka maneh ngono. Dekeke misale loro diburi, kono metu di ngarep. Metu kabeh petang angka ngono kabeh tapi noto gak iso. Ancene digawe ngono. Saat itu. Terus balik asal maneh wis lewat iki ya Mas ya. Wis foto api ono mana sing ngejak rono. Gak gelem aku. Dipaksa ya apa gak gelem. Lah aku wis mari lewat kono kate balik rono maneh lah. Ngawali maneh ibarat kan ngono. Tetep mrene ono sing mrene alasan utang akeh, engko oleh Semar disauri lereng. Gak iso kakirane iso digoro. Gak iso. Sancene awake senengane ngono mek Allah nguji aku lewat arek iku mah. Terpengaruh ta enggak? Aku mau ngomong di kene. Arek apa ini aku? Anu reng. Aku ngene. Ngono iku terus karepmu ya apa ini? Aku tak tolong kok lewat nomor anu. Iku langsung Mas ketok Mas ret tangan. Gak ngomong aku tak omongno. Ya wis kok balik asal mana. Ndak aku gak ngomong. Waduh gak iso aku lek biyen iso lek saiki ndak. Padahal lewat ten. Gak usah sik aku tak merem tak nerawang ngono ora usah iki lek ketok dhewe sret. Waduh gak iso rek kene aku. Ya lek biyen ini. Bayi tolong wone ngaruh. Aku jane yo kepingin nulungi tapi aku sing rusak, awakku rusak. Wong aku iku tahun piro. Aku sing ngene saiki konjak tolong aku lewat iki. Lah daripada awakku ya sing rusak ya kono ae rusak dhewe. Wong awake sing main nomor sampai ketelarak diutang sakmono. Iso aku sing kongkon nanggung katene lah kok ngene aku. Kate aku sing rusak aku gak gelem Mas. Mrene ya. Nah iku lek uji-ujian ancene sing melalui sing tahu kita lewati. Setelah tobat, setelah eling istiqomah ning Allah dibalekno rono maneh. Nek intine terobsesi maneh apa enggak ngono. Lek enggak ya wis terus lanjut. Berarti lek anjene apa Mas? Sampeyan anggap tahu. Lek anjene ana wong nglarani sampean terus dibalekno cara ngono dosa apa Pak? Karena ana pakune ana mure. Sampeyan lawan dengan fisike ngono ae kan. Ora dosa. Sing dosa kan sing ono. Jare sing anu iku Mas, jare sampe sing dicemplungno peceren. Oh, iku sing dicemplungno peceren ya Mas. Lek sampean iku wau ana wujude. Ana wujude, dalane kula sing diparingi lewat Bandeng. Lah sing lewat sing dicemplungno peceren iki maksudnya ngene Mas. Ana ilmu sing kelas-kelasan nah Mas. Ya. Lek sing biasa kelas letrik iku cara ya iki mang. Mek krasa ana sing rasae gatel panas ngrayap iku mang Mas ya. Lek ahli selawat iku biasa mancik nek sikil tok Mas. Lek atase kelas iki ku. Dadi cara ilange ya sampean selawati sampean apa gak apa-apa iku ilang dhewe. Tapi biasae lintrik iki kan arep wedok sing seneng nglintrikno. Gak mari-mari lek gak kenek kan ngono. Bisa pinggu sampean selawati sampean ilangno ngono iku. Tapi lek balik maneh. Ancene krasa gatel panas sikile sampean lebokno ning peceren sikile sampean. Sampeyan selawati sampeyan lebokno peceren jebuk pamene bukopok ngene. Lha iki engko sing rayap sing buaten ngamuk nang dukun lintrike Mas. Ngamuk. Lah iku, tapi marine sampean
Wing sampe suceni, lek gak sampe suceni ya sampean gudiken. Wong sampean ono fisike kan iku ama. Dadi mlebu nang peceren kan. Dadi sampean suceni, sampean persen, sampean sikati, ngono ah. Iku metawa lek gak anu sampean uyuhi dhewe. Lek sampean keri. Sampean uyuhi dhewe. Nah iku, akhirnya kok ngamuk iku. Padame yo. Padame iku ana sing wujud jin nyata kaya menungso, ana sing ya bentuk kaya Wartamurgana iku. Iku tergantung kok sampean karo dhewe rasane kok bakal ngeranyap ngono biasae ngene iki ya termasuk lek sing kelas ringan dinggene warung-warung ya iku tiga. Sing biasa gawe uya, sing biasa gawe beras kuning. Tuh, tidak bakal ngene-ngene gak ngerti kan. Akhirnya boro opo infeksi cara ilmu kedokteran. Kan ono anu ndek ya. Moko ceplung wae pecaten. Dadi lek enak ndeke beras kuning nek anjene duwe warung sapone ambek selawat lebok pecaten. Beras kuning ya. Heeh, beras kuning. Lek ancene ning sikile sampean, biasa sing ahli sholawat iku nemplek nang ancene sing di keluarga kono ana sing duwe istiqomah, pasti melu nang sing duwe istiqomah di kono iku mah. Ya iku mang sing kene lepokno pecaran utawa sampean uyu dhewe. Beres wis, Mas. Insyaallah wis iku wis janji. Lho kan anu ta Mas, apa misal di keluarga iku ono papat, sing ahli istiqomah siji. Ya, Kan diserang, kan istilah diserang kan. Ya. Sing diserangi duduk sing ahli istiqomah. ya mangka sing dadi Sing kena- payunge ibarate sing duwe istiqomah. Tapi sing kena dadi sing istiqomah iki sing sing kena istilah. Iya, lek ancene Oh. sing imane lebih tinggi di jero omah kono, nang wong liya iku diserang krana di kono ana wong sing iman. Ya sing iman iki sing kena. Sing kena. Tapi gak loro, Mas. Gak loro. Ya nemplek sebenarnya bukan kena. Duduk kena. Nemplek dhewe ngono ya. Aku kate nganu iku ngono ya, tapi di kono dulure ana sing kaya ngono kelakuane akhire tak kirimi iku nemplek Mas. Apa meneh pas sampean waktu istiqomah sampean silong ngene, ucul kabeh. Sak tek wong-wonge insyaallah sak ilmu-ilmune merotoli. Merotoli. Padang kodam kuwi ngoro nang kene. Njaluk melu. Lho ana sampean. Arek iku ya kumpul aku ngene iki. Wis arek dhewe ya. Iku biyen ngisi dijaluki mahar mbok 20.000 jaman iku. Dadi dhek duwe istiqomah iku ngisi nang wong ngono lho. Heeh. Dijaluki mahar 20.000 biyen waktu iku terus awake kok jine gak ngerti awake karena gak ero kan. Ya tetep ayate Allah, jaman iku lek ayate Allah iku bener, gak ada sesat. Kenyataane ya ono sing iku mangkaro gawene lek istiqomah iku awake seneng dulinan di tangane. Tangane mlaku dhewe ngene-ngene Mas. Ngene iku. Ngene dhewe wis seneng atine ambek wiritan iku Mas. Ha iku ngomong nang aku ngene-ngene, sampeyan ganti selawat ae Mas ngene. Sampeyan ganti selawat ae. Saat iku awake iku mang ya krana kelakuane suwe amalan iku mang diganti selawat. Diganti selawat kan aku sing ndudono selawat iki mang. Iku nek melu metu. Metu melu aku. Kodame. Heeh, dadi nempel nang tanganku. Tanganku digerakno kodam kate ngene aku gak gelem. Meneng tau tak gawe selawat kan. Lah iki iso dilawan gerakane. Hah? Iso dilawan gerakane. Iso, karena kene gak gelem. Akhirnya metu wujud. Akhirnya ngomong. Aku melu sampean ya, Mas. Aku kata jawab, aku meneng ae. Aku ndak usah nekon. Wis ngono tok aku urusan mbek Allah ngene. Iku. Terus areke negara aku. Ya Mas Ero. Aku oleh wiritan iki, aku ben bayar sak ngene. Ilang sampean, Mas. Sampeyan jobok ta, Jan. Ya opo arek iki. Ngerti tak elingno. Aku lek ngelmu gak arep. Bener, urusanku mbek Allah. Tapi sampean saat tak ganti sholawat, saat sampe sholawat wis lekat di diri, kate nyantol ngene aku. Ndak betah kabeh amalane sampean kodame sampean.
Termasuk sing sampean oleh iki. Melayu anjene ning aku. Gak iso lho Mas gak iso kene ngene. Sampe seneng dolina apa sing seneng tak gawe anak putuhe sampean ngene. Ya sing saged menane Mas Ero. Lah ya wis iku ae selawat. Melayu Mas. Aku weruh kok iki gawenane wong ranu iki. Ono melu orang ranu wono mati wong iki jarine jar sini. Oh dari sini mau. Iya. Ojo aku ngomong gak arek kena. Aku rusak mbek Allah ngene. Kok balik nang ranu kono lho, Win. Ojo melu aku ae kon ngene. Mati wong wisan ya. Lah apa melu sing ngarek kait ngimani sholawat iki mang gak mampu. Kok malah melu aku, sedangkan aku wis misale ya ngono ya, Mas. Wis wong aku sing dudu sholawat tidak bener. Kok malah melu aku, awake melu kono gak betah. Kok melu aku kok betah. Lah iya. Ya iki dadi ujianku. Kok aku gelem kok ngene akhirnya wis balik asal maneh. Sholawatku mung sekedar dilesat, gak lekat neng awak. Lah itu akhirnya ilang sawake mbuh nanti ya karuan. Lah itu sholawat iki anjane ya apa iki Mang Mas? Apa iku mah? Sampeyan takon. Iso gawean apa? Apa mau wis? Lali wis. Lali aku yo an. Lali. Anu sing apa sing ndaon wujute. Iya, Sing lintrik. Ayo. Lah iku Mang. Mangkane ilmu senajan ayate Allah lek ana hitungane umat rodok berbau bahaya. Padahal sholawat kan ya kadale apa-apa kan. Menganjani pangeran sing ngomong sholawat karo Rasulullah. Tapi ngene gak Iku dikei dhewe. Tapi Allah iku nggawe ayat liyane kan ono janjine Allah. Maca iki Gimana sih, Mas? ngusir jin. Apa? Anu Oh, bojone, Mbak. Oh, jadi salam. Nyusul. Oke, Mas.